Jagat Dewa Bathara. Wah. Pancen gawat rumpil dalane nyang Purwacarita. Lagi kepethuk kawula cilik wae aku wis wuta peningalku. Ora waspada gatining semu Jaka Puring. Aja dadak mbesut basa aling-aling busana cara pejaraan. Persajan wae kowe ngaku. Tembung basamu kuwi dudu basane kawula pidak pedaraan. Caturmu dudu cature wong saudon saurupan. Nyampar pundak nyampe ucapmu. Wani mbekalayang kang dudu wajibe apa tata krama mengkono kuwi wis dadi budayane wong Purwacarita. Sinduyaksa. Sasap paningamu wuta kawaspadanmu. Eling-eling pendhita mung munggah ompakan. Luwung tetelo jubah kapanditanmu nyandango pedang iwa langkap dadi prajurit. Karuan nggonku bakal ngrangket kowe. Yen kowe trima layang tak tampani baliya kanthi basuki. Ning yen kowe sedya mbacut laku, aja ngimpi yen to kowe kelakon mecak kraton Purwacarita. Wah, saya ndluya ucapmu kowe Jaka Puring. Saiki wis ketok kedhok kajetenmu. Duta ingkang dipitaya ratu mestine wis sambegana marang akal lan lembut. Kowe sedya memalang lakuku dudu luputku. Yen kowe kudu katriwandan dadi bongkokan ning tanganku, ayo. Yen kurang sekti meguru kurang gaman bedati. Ora gelem bali saka kene kakon dadi ndok amun-amun. Wah, nyenggara macan parak kowe. Cuma baru
dadi perang kegempuran, maju maju. Oh, sapa iki? Harya Brahma Dewa. Wah. Kowe sapa? Harya Agina. Panggah tanding aku, hilang nyawamu. Oh. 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 Wah. Oh. Wah. Wash! Wah! Wah! Hai! Wah! Ah! Ah! Hai! Ah! Jongko kowe! Au! Ah! Wah! Hai! Wash! Wah! Hai! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Ah! Wah! Wih, Yan! Hoi! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Wah! Wih! Wah! Ya! Wah! What? Hush. Hot. Push. Oh. Hot. Hot. Hut. Hush. Ah. Hut. Hot. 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 Hush! Hey! What? Ah! Oh!
Aduh, duh. Keparat Brahmadewa. Wah, hilang nyawamu. Hut. Wah. Wah. Hut. Siramu wah, wah, hai, wah, wah, hai, wah, oh, hai, wah, hai, wah. Wah, hut, wah, hut, wah, hut, wah, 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 what, no. What? Whoa! Hut, wah, hei, hut, wah, hut, wah, Hei, maju. Nyata laruta sangkeng yudha sang guru kula yen ngutusa sang Sri
yen tan ngutus Sang Sri biyuh opat mendelong barisane gok ora sing miwiti Bandayuda iki sampean mboten ngerti to sampean mboten kundur-kundur mila lajeng dipun susul kalian Begawan Sinduyaksa sampean dereng kelakon gelut kalih wong Purwacarita mrika pun kepethuk patih Purwacarita jenenge Jaka Puring. Jaka Puring kuwi dulure Jaka Klenteng. Jaka Klenteng kuwi warise Jaka Bledek. Jaka Bledek iki adine Jaka Suwani. Lambemu menapa? Pancen nika patih elok sak donya mboten enten. Jaka Puring niku ketoke wonge kaya ngoten mengklecam-klecem nene pun gelem jotosi wong mboten gelem leren. Ngeten. Mila nek kira-kira iki kemampuan fisik niku mboten nutut mundur mawon ngeten. Ampun nganti jam 3 ngeten. Apa mbok anggap aku wani sowan tanpa ijen ana ngarepe Sri Maha Punggung? Aku mbok anggap wong saudon saurupan. Nggih, kula percaya kasektenipun Harya Rugesta pancen ngedapi-dapi. Namung niku nembe sing maju kaya ngoten wong pinten niku pun iso ndadalke barisan saking Ngilingaya. Apa kira-kira bobote patih Jaka Puring bisa nyundul kadikdayaning Rugesta? Cobi mawon. Anggepe apa mau mampang-mampang nantang aku kok. Nggih. Awit patih Jaka Puring niku kandel kulite atos balunge. Nek mboten bakal kok nantang wong, mboten mungkin. Nek kira-kira wani ampun wedi-wedi, nek wedi ampun wani-wani. Pun. Keplokno saka kadwak trajang iku. Ketok tenan kuwi Jaka Puring. Apa abang? Seblake dadaku ayo. Aku apa kowe sing rubuh? Wah, edian. Jaluk ora dawa umurmu parak. Tibian tanganku ora tinjung kerat. Glajak mopo? Oh, rasakno. Kaya ngene. Sapa ora mati sakne jajal besok kapan ayo iki wonge loh wah loh ora apa-apa kok kaya ngene mati blajat ediar kan meng ora iku tapi kaya ngene kok ora apa-apa kok mung kaya ngene wek blajate apa sekti tenan. Aku bilang
Wong umuk ki mesti ngono kuwi mesti ora tau gathok. Wong umuk ning ora cucuk ki nggih sampean iku. Mangkate bagusi. Rambut apik-apik diabang. Ayo nek kaya ngaten niku pripun? Wah, edian. Wah. Mas miber, konangku pating klebyur. Toko, Ndun. Wah, pancen antep tenan. Jotosane, tangane sikile Jaka Puring. Atos kaya wesi kok. Niku dereng. Niku mungkin nek pun metu merkitik atine pun nesu. Wah, niku nek ngamuk kaya banteng ketaton. Apa iya? Kandhane pun saniki nek kira-kira duwite sithik mantuk. Mantuk mawon, mboten samelu. Sakniki niku nek mboten nganggo duit mboten jalan. Ngeten. Aku tetep menyang. Alah, mengki nek mboten diitung sampean pringas-pringis. Anggere enten wong nyamburi ditakoni. Mau diitung apa ora? Iki ngurus bae. Kowe ra gakes aku iki doyak ngalor ngidul. Metu lawang ditakoni, metu kidul ditakoni. Wis dadi siji. Alah dadi siji apane? Engko 100 ping pindho dadi 100 widak. Cengengesan. Ngono nek wong arep perang mung geger wae. Ayo, ngatono mrene. Ki engko bakale menang apa kalah. Wis to bedhekan ki mesti awane ki mesti ora ngukup. Awane ki mula aku nek wis meling, aja do melu Mbah Damiri. Hut. Wah. Ayo wong Purwacarita deloken. Ora pejot kulune. Sembah lambane sapa sing ora trima iki Rugesna. Aja mlayu. Yo. Maju. Hot. Go. Hot.
Sungkeming pangabekti kula katuring pepada paduka Kanjeng Rama Prabu Inggilingaya. Gosik aku ngerti kowe ora ndodhok sesedukan awit mawa praba ngenguwung nganggo makutha kencana tegese sira kembar kelawan aku Maha Punggung ya gene kowe ngucap kang mengkono. Nggih. Estunipun malih-malih menapa perkawis menika sampun wonten pratandha trontong-trontong ing pepadang saking jagat wetan. Nyata yen sira taruna ngungkuli bapa kowe wis sembada bebodro negara mengku kawibawan tanpa pariwara. Pangrasaning Sudarma marang Atmaja kang sembada mengku kawibawan dhewe candrane kaya sinengka suwarga tundha sanga nanging ana kuciwane sethithik dene kowe ora keduga seba menyang Gilingaya. Upamane kena tak tuduh gembelo mestakamu kuwi dudu kautamaning wong tuwa kaya aku nanging kegawa saka wangkal-wangkoting wewatekanmu wiwit biyen bisa anjalari dumadining paprangan iki. Aku sumurup lan aku mung kepengin njajaki jero cethèking kalungguhanmu. Ora lirip kowe kano anakku lanang. Sewu lepat diagung pangaksama paduka Kanjeng Rama Prabu. Ning kowe ngerti ya nggonmu bebodro kawibawan lan kamulyan ngokop getihe dulurmu bebantening kadang Harnindra Irambo Isru Dewa kabeh padha mili getiya ning paprangan gedhe iki tegese kamuktenmu uga ancik-ancik sedulur. Kano ing antarane kabeh putraku ya mung kowe kang bisa tetep ing kekudangan. Anak anonganing dita kautamanmu ngobori jagat kawibawanmu sundul langit. Dewa Esa rumangsa mulya merga kluhuranmu. Nanging ya mung Kano kang bisa nyuwargakake Prabu Dewa Esa. Nadyan kowe anakku lanang, kasuwarganku mundhut aku kudu mbok pethuk kreta kaprawiraning jurit. Suwarganing senopati ingkang gugur ana madyaning rana Madyalaga. Ayo seblakno dadamu.
Wilahing Mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Nggir maha punggung. Sayektinipun bapa ingkang ngandhingini bebodro negara ana ing Giling Ngaya. Nanging pun bapa pitaya kelawan hateking purwacarita ingkang samengka wis tumrontong sumunar mawa cahya. Jebul putra ulun pribadi Sira Wisnu ingkang sasana dadi punjer-punjering adil lan bebener. Tutukna nggonmu mengku ngayomi sagung para kawula dasih ing Nuswa Jawa. Aja kongsi kendhat nggonmu tansah aweh kabagyan marang titah Madyapada nggih ulun bali makayangan.